Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing para rawuh sedaya mugi tansah pinaringan warahayu wilujeng lan berkah saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ing dinten menika kita sedaya sami nglumpuk wonten mriki kangge ngenakake upacara adat sandranan minangka wujud rasa syukur kita dhateng Gusti Allah Subhanahu wa taala. Lan pengeling-eling dhateng para leluhur ingkang sampun paring donga lan pitulungan dhateng kita sedaya. Upacara adat sandranan punika minangka tradisi turun-temurun masyarakat Tulungagung ingkang saben taun dipunpahi sadurunge sasi Ramadan utawa sadurunge panen. Pitilaksananipun warga desa bebarengan resik-resik makam para leluhur lajeng sawisake sesaji kados tumpeng, jajanan pasar, kembang telon lan buah-buahan. Sawise punika dipunwontenake doa bebarengan utawa tahlilan kangge para leluhur. Sawise doa rampung, warga bebarengan dhahar bareng minangka pralambang rasa syukur lan kebersamaan antar warga. Upacara punika uga ngemu teges muri-muri budaya leluhur, nglestarekake gotong royong lan ngajeni warisan tradisi. Mugi kanthi upacara adat sandranan menika kita tansah pinaringan berkah, slamet lan rezeki ingkang kathah. Matur nuwun dumateng sedaya warga ingkang sampun rawuh lan nyekung acara menika kanthi tulus. Mugi budaya lan tradisi ingkang sae menika tansah lestari nganti anak putu tembe mburi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.